Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa aslimin zalimin. Selamat mendengarkan tausiah Kiai Haji Anwar Zahid Budi Channel. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor kali sing pinter syukur nggih. Syukur niku nrimo nggih Bu nggih. Nah, kula sampean kurang nrimo niku mergo kula sampean belum betul-betul bisa menghayati raditu billahi robba. Ya Allah Gusti, kula ridho panjenengan dados pangeran. Yakin. Lha nek sampean ngomong ngono, Gusti Allah yang jawab, ya. Aku yo ridho dadi pangeranmu. Aku yo seneng karo sliramu. Kok sampean nek wis nampa tenanan ora bakal melanggar. Urip niki ora bakal melanggar. Mergo sampeyan yakin nek perintahe Gusti Allah kuwi ndadekke mulya. Yakin nek larangane Gusti Allah kuwi ndadekke asor, ndadekke ina. Mula ora bakal wani melanggar. Halo. Jenengan yakin mboten nek salat jamaah niku fadilahe kathah? Yakin mboten jenengan nek salat jamaah niku ganjarane 17 derajat? Jenengan salate ya jamaah terus. Nek wayah subuh kae no masjid Pambak kene iki ngapunten akeh ndi wonge karo tagake. Lho ngopo kok berarti sampean ora yakin? Nek yakin mesti mangkat sampean. Yakin mboten nek salat dalu salat tahajud niku ngangkat derajat sampean donya akhirat? Yakin mboten? Jangan ke sampean lek tangi dalu ngono kae ya salat kok nguyuh tok. Halo. Ngertos mboten nek ngrasani niku ngelebur ibadah, amal ibadah 70 tahun tek gara-gara ngrasani. Ngertos napa mboten? Ngertos napa mboten? Zaman nggih tasik nate ngrasani. Ngertos mboten nek ngrasani niku dosa? Ngertos mboten nek ngrasani niku marake mlebu neraka? Jenengan nggih tasik nate ngrasani? Silap pembendino. Mergo sampean ora yakin, nek yakin ora wani melanggar. Kula sering damel contoh ngeten. Jale ya, ana kabel listrik sak jempol sikil, keling-keling nang udo ora bungkusan. Oh pinggir ana tulisane abang, awas bahaya, tegangan tinggi. Saman pas mandinge kono. Terusane wong sugih mbok dhuwit itu sak koper, isine 20 bendel. Sak bendel 10 juta, total 200 juta. Dibukano sampean terus sampean diomongi, "Dek, arep duit Dek." "Purun Pak." Sampeyan nek gelem ngemut kabel kuwi Dek. Wis samutan tak kei sak bendel 10 juta. Ngemut ping 5, 5 bendel 50 juta. Ngemut ping 10, 10 bendel 100 juta. Ngemut ping 20, iki ana 20 bendel 200 juta. Pek kabeh. Mbok terusno olehmu ngemut, aku mulih njukuk duit neh. Wani ngemut napa mboten sampean? Kena apa? Mbledos wetengmu apa? Mergo sampean yakin nek kuwi bahaya. Lho sampean iki wis ngerti kok, awas bahaya, tegangan tinggi. Rawani sampean. Lah saiki sampean ngerti, awas neraka, ngomeli bojo. Ngoten niku sampean nggih tasik nate ngomeli bojo. Bendino kowe berarti padha karo sampean ngerti ana kabel listrik udo tulisane awas tegangan tinggi mbok emut. Ayo sing pinter syukur dhateng ngarsanipun Gusti. Bu, wong niku nek pinter syukur nrimo niku padha karo setuju tatanane Gusti. Rungokno to sayang. Wong ra gelem syukur iki padha karo ora setuju tatanane Gusti. Ayo uripe sampean akeh nek syukur apa akeh nek kufur? Akeh nek nrimo apa akeh nek ngersula? Akeh nek nyukuri nikmat apa akeh nek sambat? Wong mambak iki modele sering ora setuju karo Gusti Allah. Esuk ora setuju, awan ora setuju, bengi ora setuju. Lho nggih kok. Lho, kok wis bengi? Iki kan padha karo ora setuju karo tatanane Allah sama. Wong krungu adzan ya ngono. Ya ngene kok wis adzan iki jam pira to ya. Kowe ora setuju karo Gusti Allah sampean udan meneh. Kowe sampean ora setuju karo tatanane Gusti, apa cah
kaya ngene meletek ondas. Kuwi padha karo ora setuju tatanane Gusti. Wes saiki rungokno, digawe melarat setuju, ditakdir sugih. Jawab duwike sithik, dikai duwe akeh. Sing banter apa ya? Dagang bathi, dagang rugi. Kok iso ora setuju iki lho? Setuju kabeh. Baleni bisnis bathi setuju, bisnis rugi. Lah ngono, anak cerdas, anak dedel setuju. Gusti Allah sing ngatur kok. Banter ibu, bojo duwe akeh, bojo ora gablek duwe. Bapak-bapak sing banter, bojomu ayu nurut, bojomu elek loro-loronen gering-geringen. Kok iso gua iso apa meneh gua? Wong sampean ngono modele. Wong iku ya engko nek wis iso setuju karo tatanane Gusti Allah, ora ana urip ora penak ora ana. Hidup adanya cuma dua, seneng karo seneng banget. Ben nek wong liya kae uripe seneng karo susah, tapi bagi kita itu tidak berlaku. Bagi kita hidup itu ada dua, enak sama enak banget, seneng sama seneng banget. Cocok mboten? Nomor 3 setengah 11 aku arep pindah. Perkara mau lo kesuwen, aku ngomong wayah iki setengah 9 paling lambat aku sudah naik. Lha niki wau jam 9 lagi munggah. Perkara ning jero rumangsamu apa? Foto-foto. Nah aku sampai apa ngemplok durene ora kolu. Lah anggere ape nyekel ngene njaluk foto, ape tak cekel njaluk foto. Lah aku dilerekne iki kon mangan apa kon foto aku. Jian tenan kok. Ayo sapa maneh sing nyuwun. Nah, kamu berani sarung. Ayo sini kamu. Ayo kene. Kene nek, kene. Sik iki anake bose iki. Ayo kene. Ayo salam sik nang jamaah. Assalamualaikum. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki anake Kang Manto tenan to ora iki. Bocah ganteng delokane kaya ngono iki. Kamu namanya siapa, Nak? Sultan. Sultan. Sekolahnya kelas berapa? 3. Kelas 3. SD apa MI? SD. SD. Kamu ngajinya Quran sudah sampai jilid berapa? 3. Sudah jilid 3. Padahal bapakmu nggak bisa baca Quran. Nanti kamu hafal Quran ya? Ya. Bener? Ya. Nanti kalau sudah lulus SD melanjutkan kemana? Nggak tahu. Duh, pengen mondok nggak kamu? Pengen. Tenang. Ya. Pengen ngapal Quran? Ya. Pengen jadi anak solih? Ya. Pinter. Kalau besar cita-citanya pengen jadi apa? Ayo. Nggak tahu. Duh, pengen kayak bapakmu pernah bakul kayu? Ya. Penting sugih. Lah nek iki ketara anake Manto tenan nek iki. Sing penting sugih, ketara nek iki anake Manto. Dadi apa-apa ndak sing penting sugih ngono. Heeh. Dadi wong sugih iki penak to piye nong? Penak. Penake apa jal? Ayo. Jalan-jalan terus. Berarti bapakmu jalan-jalan terus. So nek dadi wong sugih aja pelit ya, lomo ya. Ya. Tenan. Benar. Oke, jajal saiki sampean ngaji Quran sakti. Ayo sing sampean hafal surat apa ayo. Nauzubillah dulu. Berani enggak? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu binnas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil nas ala dewasa fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Aja cepet-cepet. Isin karo bapakmu. Bapakmu jenenge sapa asline? Asline. Bapakmu lo asline sapa namanya? Gayane. Bapakmu bagus ora? Nggih. Ngono iki bagus. Insyaallah pinter kamu. Cita-citane apa? Sing penting sugih. Sampeyan kok ngacungi apa tampil apa jal? Selawatan. Jajal anake Kusmanto selawatane piye? Ayo selawatan, selawat apa nak? Atlet. Selawat apa?
Ngetelin. Ayo banter ayo. Harap-harap apa ya? Sholawat sing opo ndi sing sholawat sing ndi? Sholawat apa? Ngetelin. Ngatelin apa to nang? Aku kok ora cetha. Sholawat sing piye sampean? Jol jajal tengah-tengahe waca sampean sing eling. Piye? Allahumma sholli kuwi. Ayo jajal ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Wa ajli min zalimin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghini zalimin bizzalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi. Yo, tepuk tangan, tepuk tangan. Iki sampean insyaallah ora apik ora kaya Pak Aneh. Kamu anak soleh kamu nak ya. Top kamu. Kamu leh manggil bapak apa ayah? Papa. Papa. Apa? Ngono itu celuk papa. Bilang papa. Papa, abah kasih duit sing akeh. No bilangi bapamu. Papa. Abah ngasih duit sing akeh. Kayak abah paringi duit sing akeh, Pak. Kandhani bapamu. Wes. Urung krungu kuwi. Krungu. Nggih, krungu. Saman sok kaya papa ya Allah maneh ya. Aja pelit nek sugih nggih. Nggih. Tenan ya. Ya. Ya wis. Nyuwun sarung melen apa mboten? Nyuwun. Saman gak ada adik atau mboten? Beda. Gak ada adik. Tapi enggak anaknya. Hah? Anaknya? Papa. Anaknya papa? Kan bejo iku anaknya. Piye piye? Anaknya papa piye? Anaknya papa. Nah, terus? Nek bojo ben ku anaknya nah. Oh alah. Anaknya papa duwe bojo baru anaknya neh. Tapi gue kan adine sampean to nak. Nggih to? Le, sapa jenenge adine sampean? Panggilane, Saka. Saka. Sampean sayang ora karo adine? Lho. Sayang adine kuwi anake papa kok. Apa tambah gak roh? Sapa jenenge ibumu sing anyar kuwi? Enggak. Jere duwe bojo baru. Enggak maksudnya dek anak. Kan dek anak itu dek bojo. Bocah ganteng, kamu pinter kamu ya. Nanti rajin ngajinya, rajin sekolahnya ya nak ya. Ya. Kamu nanti jadi pengusaha sukses. Pengen punya pondok enggak kamu? Pengen. Milih ndi? Punya perusahaan sama punya pondok pesantren, pilih mana? Pondok pesantren. Loh, krungu Kang Manto. Ya anak iki ana bakat dadi kiai iki. Pengen punya pondok pesantren. Bener kamu. Bisa usaha, bisa duwe pondok pesantren. Masya Allah, keren kamu. Ya? Ya. Cocok namamu Sultan. Kamu minta sarung mangga lagi enggak? Minta. Oh ya, saya ngomong sarung mangga. Sarungnya papa saya. Sarung mangga, sarungnya papa saya. Sama istri barunya. Enggak. Kamu sendiri yang ngomong kok ya, apa ibu garo. Dah ini sayang nggih. Ini sarungnya cap mangga. Sarungnya cap mangga. Sarungnya Abah Anza. Sarungnya Abah Anza. Kamu minta duit apa enggak? Minta. Minta siapa? Minta Abah. Ijoli kok. Minta berapa? 500. Saya
ora siji loro telu papat karek papat Gak apa-apa. sing 110.000-an gelem ora Gelem. siji loro telu papat lima enam tuwolu songo 10 wis 500. Oke, apa duitnya didamel napa duitnya? Jajan. Ya wis gak apa-apa wis anak sultan no. Ya wis kono wis. No. Nah, pinter ya kamu yang ngajinya pinter ya. Banteng kamu Masya Allah, pinter cerdas cah iki insyaallah ora kaya Pak Ane. Pak Ane rondo bliyeng. Kakek narkoba. Bliyeng. Delok mripate ngene. Anut niku ana sing sae, ana sing ora patek sae. Bu. Wis to malah do ngingeti iki. Ki terakhir iki rungokno. Padha-padha manut niku wonten sing sae, wonten sing mboten patek sae. Ana wong wedok iki karo bojone manut, gek manute apik. Tapi ana sing manute ora patek apik. Sing manute apik niku, Dek, dalem. Wonten apa Mas kok ning Bali? Ngono. Ya mara. Oh nyuwun dipun damelaken kopi. Inggih pun rantos sekedap. Manut tenan kuwi. Ya ikhlas karo mesem. Ana sing diceluk, "Bu, ngapa ta bengak-bengok celak-celuk ning apa? Nang ngomong." Ya mara tapi ambek nambene lincip. Enten apa mboten sing ngoten niku? Enten iki wonge kudunge putih. Ya mara diceluk bojone iki ya mara tapi ambek lambene lincip. Lho ana lho wong manut karo Gusti Allah iki manute tenanan. Janji krungu Allahu Akbar. Langsung cerekal semangat manute tenanan tapi ya ono krungu ngono ki jan yo mangkat tapi modele yang ngono kuwi paham napa mboten lah muga-muga kula sampean niki manute sae dhateng Gusti pun kula nyuwun pangapunten sanget mboten saged sempurna ngajine lha niki lho jam 10:30 Gek niki wau kedangon ten lebete niku lho Bu. Aken foto saenenge wong dikongkon foto. Rumangsane wong dijak foto ngono niku ora kesel rumangsane wong-wong. Wong lambe penak-penak ngene dikon celemer kon ngene. Kesel asline tapi aku yang ngempet ngono kuwi. Ngene ora gelem jarene sombong. Dalem. Alah niki sing njaluk donga maneh bayar. Pun Bu didongake sareng-sareng insyaallah nggih. Didongake sareng-sareng Bu. Didongake sareng-sareng nggih. Pun hajate napa mawon jenengan diijabahi dening Gusti Allah. Sing ikhlas, sing mantep, sing yakin. Kula mesake sing ten mriku ngrantos mohon dangu. Pangapunten sanget matur suwun Pak Manton. Niki kula langsung soalnya yo wis 10:30 apunten sangat sedayanipun matur suwun para undangan sedaya Pak Kapolsek Bandan Ramil terima kasih matur suwun bos-bos sedaya matur suwun kiai-kiai nyuwun pangapunten kula ngajine gojekan kali jamaah nyuwun ngapunten wis muga-muga maslahah manfaah barokah Al-Fatihah A'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما اللهم ثبت إيماننا نور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وإنك تعلم عيوبنا فاسترها وإنك تعلم حاجاتنا فاقضيها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان برحمة منك ومغفرة ورضوان يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا دائم الإحسان يا محول الأحوال حول أحوالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا
عزيز متعال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Matur suwun